Namine Mbah sinten? Sumiran. Mbah Sumiran. Oh. Ki usiane sampun wonten 8 dosa, Pak? Nggih, langkung. Oh, 8 dosa. Kelahiran 43. Kelahiran 43, berarti 82 nggih, Mbah. Mbah jenengan utus kengkeng lho, Mbah. Oh, nggih. Oh. Kalian mampir. Oh, nggih. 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 Kalau kau pengen warah mas, kami bisa kecil. Bolot, Nggih. kami yang kali terus sama berantan. Dorian sering teng Saben apa pripun, Mbah? Belum. Jenengan riyen tesing ngano. Sering ring Saben. Apa pripun? Ambekane sapi lho, Mbah. Apa perkara mbangir irunge dadi ngos. Biasa teng Kebon. Oh. Ini ngene sabit, Mas. Nggih. Nika ambekane apik mboten ngosong blas kok, Pak. Nggih. Sae. Saged pol dhuwur? Pol malih mboten sabit. Niki pemotak. Nggih. Sakit. Nggih. Cobi Pak jenggelekke alon-alon nggih. Soale pun melengkung kados. Nggih. Sakit boten, Mbah? Sakit, Mbak. Nah, sakit ampun dipeksa. Sampun semonten mentok. Oh, nggih, mpun. Nggih. Istirahat riyen nggih, Mbah. Nggih.